Kowe iki jane nyapo los telus. Mesin meja iki lho. Kaya ngene iki regane piro no kok mending ngeram ki? 2.800.000 ae iki. Masa 2.800.000 kaya ngene iki ki? Ya 2.800.000 Don. Barange jan sarit. Dan halus dah. Ki bane nggo apa ki? Kayu jati to. Kayu jati apa kayu randu? Kayu jati. Lah nek motif liyane ana apa ora ki? Motif lainnya ada. Ki bakoh tenan apa ora? Apa? Bakoh tenan apa ora? Gak bakoh piye? Bang ngene iki. Oh iya. Bang krung-krung kuat ki. Lah nek cara pembeliane piye ki? Pembeliane ya ning diklik nang Ki Furnitur ngono enek WA-ne. Lah pembayarane? Bayarane jelas COD to, Bos. Lah terus nek kirim Jawa Tengah no, saya oleh gratis ongkir apa ora? Tak kei voucher gratis ongkir ning Jawa Tengah, Jawa Timur. Oke. Berarti kok murah men iki ki jantenan ora iki. Murah iki wis murah, 2.800.000 iso pilih motif ya nang Ki Furnitur tok eneke. Oke.